srengenge mumbul sageter, suasanane saya umyek kemrengeng temawon. Sing blojo tekono tanpa medhot. Pasar kaya ora amot-amotan. Sisih kanca kletan kono sawenek bakul jeruk keprok lagi sengen karo sing atuh. Biasa watake bakul mesti ngeprok rego karepen bati akeh. Suwalike sing tuku sabisa-bisa entuk rego sak murah-murahe. Mergo gaduk nalike banjur dadi tukaran. Bejo orang dijambak rambut cakar-cakaran. Bakul wadon kaosan abang jegadul tanpa semau krungu dagangane sing didep liwat murah. Piye? Entuk ora? Sing arep tuku ngasek karo mijet-mijet. Dudu mijet sing dodol, harapipun malah dikapruk tenan. Nanging mijet jeruk karepe milih sing meles apik. Nggih tesih tebih Bu, ulangane mawon dereng angsal. Witekno jeruk sak ini. Diwangoni mengkono bakule tambah mukine. Wangsungane senggol males dimoni. Ngertos Bu, kula ngertos kepilih sampean ajeng sak jeruk-jeruk. Sing tuku kepat lunga karo menggus temu. Wong dodol kok lengkap. Bakule mau kalah. Sampeyan wis kenyang murah, kate isih nyek jerukku kanthi setengah ledeng. Durung tutuk anggone gemrengeng mak gendus ana preman kligo. Sarunge rewak-rawek, gatukane umpluk. Bakule jonggel. Kepiye ora? Wong tanpa sapa-sapa mak dunduk wis nang jejer ngarep irunge. Kepareng kiri rata gawe kaget wae. Bakule saya munggah tensine. Paring Bu. Ucape sikile entek sajak tanpa dosa lan maca umplunge dhuwure receh muni pati kelinting. Paring dasmu. Sentake bakul jeruk. Diwangsuli kasar, kere mau malah nyengenes pamer untunge si kuning kandel. Mek moto wektu ing daging tengah pasar, ana miyayi putri tengahan umur jiduk-jiduk awak kecopetan. Disebut miyayi pancen awet, penampilane pancen krisik. Blusipon ijo dongker dikombinasi celana panjang ireng. Rambutnya jenges diekor kuda. Kandel segegem langsreh bundar. Alis cemakan, lambe dibenges ping moyo-moyo. Resep dulu. Konangane basan arep bayar daging sapi kukonane. Pranyata tas camplong sing gemandul ning tangan kiwa wis bedah goblah-goblah tilas disilat. Dompet jroning tas ilang. Nitik uli pucat. Isine mesti lumayan oke. Rencanane blonjo kepeksa capek.
Punten nggih yu. Ucape marang sing dodok sapi. Untunge bakule paham. Kapro awet kenayu kakake Yayi Putri kan nembe apes mau lapor menyang kantor pasar. Pun kathah sing ketatalan kados jenengan Bu. Kandhane bakul melu nulas. Pancen wis sawetara wektu pasar sing biasane aman kuwi malah usrep. Meh pendak biar ana wae sing celuluk kecok. Kodane ora ngomongke wong blonjo. Nanging uga bakul-bakul sing dhewe sing nang pasar. Kaya dina iki lagi mancing bedhuk luhur wae wis ana pawongan 5 kang kelah. Madikun lurahe pasar ora bisa apa-apa. Kejaba mung nyatet kantong batuk ketang kone. Piye menemuji? Pitakon Madikun marang staf kantore sakwise sing padha lapor kecopetan luhur. Kedah enggal diatasi Pak. Langsung lari gaji kasih keamanan. Kowe wis oleh sisik melek kok. Gede nulis sampe saya mawon Pak sowan Kapolsek mawon. Madikun punya aloji. Ayo Ci kancanono aku mumpung durung awan banget. Goncengan wae tekani markas polisian sektor sakarone langsung ditereke bentar piket ngadep Kapolsek. Monggo aturan lenggah. Kapolsek Ajun Komisaris Polisi Batara Majalani. Tetelune lungguh upeng ning kursi tamu. Tanpa buang waktu, Madikun enggal bukan cerita menani pasar kampewet disopo pencoleng. Mundak dino kurbane sama akeh. Kandhane Madikun karo nututi kita. Ora mung pasarmu tok Pak. Wis seminggu iki stand kidul kono ya rusuh. Akeh penumpang bis sing kecopetan yen ora duwe duit ya handphone. Ujare AKP barang. Serse anggotaku wis tak atak pasang jaring. Tambahi. Anake wis kecekel. Butuh waktu akeh kanggo nangkep tangan. Pemain-pemain anyar yakin dan awake Madikun. AKP Baratong gede. Nitik lunyune nyungkuli welet. Iki genah copet-copet ulo ucape. Mangke gak maringin lan komplotane kimat malih. Gaji rembul. Dheweke dadakan kelingan jaman pasar dibuka biyen pas anyaran kae maringin sakradane biyen kondang minangka golek preman kono. Marini sakwise dheweke sakgolo-golone direkrut dadi penjaga keamanan mall. Sawetan
Sakawit aku gicuribyokan kono. Boncai malah dek embel mentas tak langgan rene. Ucape kan konsep. Nalika didedes ning kantor polisi, Marimin kondo. Ora kesambet kasus-kasus pencopetan sing lagi ambruk ning wilayah kono. Yen kowe dora tak angkat luni, tandese AKP Barto sinambi nglirik lengan kiwa lan temengane tilas pencorenan kuwi kang pancet redep kebak tato wong wadon meni. Gambar saru sing lengkara dibusak awet wis kebacut mancing karo kulite. Angin kroso. Estu bos, kula sakonco-konco temen-temen pun mertobat wonten sumpah sember kelak. Terus sopo kira-kira rombongan sopetan sing wani jeg-jegan mrene? Pitakone kapolsek mancing-mancing. Kita kelar lurahan king kejagan Telita. Ana sing wis kok wanuhi utawa saora-orane ngerti wong-wongane lan ciri-cirine. Ngapunten bos, dereng nih. Ini kadek saja malu-malu. Piye? AKP Barta melengseng. Gah mudhun kaya sepur. Watuk sedelo keslak idune dhewe. Banjur sampane. Manut malah iku selentik-selentik sing kula krungu tukang-tukang sopet niku drop-dropan enten sing londinir. Sopo? Nikita sejare. Ujare Marimin bisik-bisik nyebut saweneh jeneng. Alise AKP Barto ning perut pancen isih kabur-kabur. Nanging kepiye? Kepiye wae instinge